Ben sehat Pak De. Check up itu penting. Ngopo-opo ora beneran. Wah iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalane, gawe nesu sinjene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Wancine aku nyambut gawe suguhane metu. Sampeyan aja gelo. Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun Mas Riki. Nah, sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. Matur nuwun, matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Buah. Wis. Kuwi turan. Karek di blender diombe. Arek. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak Yuku. Ayo sik. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Pak De, kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Bocah kok saya suwe saya mempur saya ayu. Jan, muga-muga awet to sehat ya, Nduk. Awet to laris. Kuwat to dadi wong sing kondang. Amin. Nyontoh kaya mbahmu mburi niku. Nggih, amin. Niku wiwit enom, Mas Gareng niku wiwit enom nganti saiki lho. Apa jenenge niku arum mangambar. Kaya Mas Gareng niku. Sok bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumah samu aku hewan purba kowe. Mboten ben ora ilang lho. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, Lek pengen viral niku memang gampang sekali, Ya. mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyonto. Nggih, bar niki kula nonyone. Nggih, nyonto. Dalange anggar duwite wis entek iki lambene omonge kleru ae. Ora nyonto Mas Gareng. Ngomong tua kok. Aku ki gumun karo bocah saiki iki penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambi kowe kok ora padha ki. Ora padha piye? Sing kene iki blirit, iki kok suwek-suwek mbonggo ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. Heeh, lek kongko kaya mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti bapak-bapak ibu-ibu iki kan salindri bener perbedaane ngono lho, Pak. Sesuk mbahmu wedok ya takon nganggo klambi kreasi. Sesuk mbak wedok disuwek-suwek. Klambine. Rak itu. Lho, klambine disuwek-suwek. Ana bojoku disuwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to, Pak. Klambi. Ora iso negatif kok, Nduk. Ya, sesuk Mbah Putri. Mbah Ti dikei anu selambu kenene klambi. Loh, apik kuwi anget kayak selambu. Kei selambu. Rumah terus- samu bojoku ki nyamuk kowe. Oh, Ya, selambu. Kreasi kok. Kreasi nek ora selambu. Saiki kebayak ki warna-warna potongane Mas Gareng. Kebayak klasik ya kaya ibu-ibu, Iya. kebayak modern kaya Nduk Niken. Iya. Arep po modern ning ora ninggal karo budayane, ora ninggal karo kebayak. Betul, Hebat. Ini semi modern, Mas. Nggih. Ini ada versi kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Leres. sedikit Loh, ya. nganggo swiwi kuwi. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk kei kutu baru. Untuk baru kok untuk semifinal kok. Iya. Nggih. Aku Nggih. kangen karo iki anak wedok iki. Piye Nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya, kok ndak ketok tuwek ngono. Ya emang putu. Putu wedok. Iya, putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Ora mampir hotel sih. Tidak ada hotel. Lho biasanya kan penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman sudah, dan enek gentengnya penting wis aman kuwi. Ora perlu neng hotel-hotel. Kowe arep dadan apa arep ngeyuk? Ya kan yang penting nyaman, Pak De. Tidak perlu hotel-hotel, nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, Nggih. ora perlu angel-angel Nduk Niken iki Tidak wong perlu fasilitas mewah. Yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Pripun, sampeyan Aku pripun? lah ya sakanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo ngonek aku malih. Ora.
Pokok kleru piye to? Sakanane iki ya. Negatif thinking. Lah iya enek darane iku ya dicipi, ora aba werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisor kali tenan to, Pak? Yo tenan. Ning aman yo. Lho aman. Ora sak-sake. Aman lho. Ning ngisor ki mau tas difoto lho, Mas. Heeh, Lah kok prank to, Mas? Iya. Iki nyangga. Oh, mung loro lho, Reng. Ora aku numpak kotak kene ya, Mas. Dadi mablok numpak perahu. Iya. Aja sembrono. Ora apa-apa, engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho kok ya dipikir ngono. Iya yen aku ning dhuwur yen ning Awas isor. dibanget wong iki lho banyune surut. Kaya bundas kok. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitasé ning kualitasé ya hebat. Ning sakniki sampeyan nang bawa sik Mas Gareng. Bawa sik dandang gula sidowasih Lah iki ngenekan lho apa? langgane. Nyepelekne ngenean. Lah ya wis ngonoan. Lho, wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa mau ya Iya, ayo. akhir. Ayo. Pamintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah perkosa sing. Kaya mantene perkasa kok perkosa. Iki yo kleru meneh. Kaya mantene lanang iki lho sing gagah lho. Ndi mantene lanang, Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Ndi ya. Ijin Ayo. Pak. Pamintaku Nimasi doase Sing digandrung. Ngono kuwi. Lah, mripate ra patek ketok bae. Wong nek digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono bareng ki nyang. Iya ayu. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi ae. Aku ora paten karo wong tua. Ket ojo ket. Ben, wis ben. Kok etok niken sik ra trimo iki piye to? Niken kabiye. Oh, kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila karo aku ki ora usah ngono kuwi, Pakde. Kambiye barang. Ya sorry. Kuwi wong Jawa Barat kok kandiye. Kabiye yo. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Nganggo jegok barang apa? Dehem kok jegok. Oh. Ing sarina sawah ngene. Pomong ngene iki wis penak-penak ta, Mbah. Ha. Terus moro-moro aduh njuwegur plus terus moro ilang piye. Kok dadi wong tuwa. Aku mancing. Kowe biur kowe apa? Mancing no. Aku dodok. Aku bagian iup. Iya. Mas Gareng, Nun. niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar. Nggih. Niki entuk saweran 300. Alhamdulillah. Iki kagem sinten, Ini wong Mas? rezeki iki tebone ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam Setya Tuhu. Oh, berarti kula nggih, matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Kagem sinten mau? Nggo sing sinten, nembang saking Mas niki Mas Agung, Mas. Oh, nggih, matur sembah nuwun sanget. Nggih. sok meneh iki yen Alhamdulillah. nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye to? Oh, dienggo Mas, iki sing dienggo sing nembang, sing bawa ora. Lah ya wis. Lah kok mbok sing undang, sing mbok undang kok aku. Jaluk tulung mangkeke niken. Ngono lho. Piye to? Kene kono ki piro to? Ora ana sak meter. Kok Lho jaluk kan engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku kok tarai Mas Bayu sombong ra gelem nganu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Ah. Ayo. Masa wis tua ya cek butuh duit.
Wong ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Malah sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalir. Wis tuwa garek menikmati hidup. Aku ki tuwek-tuwek sik seneng royal kok. Kuwi ya butuh duit lho kan. Damel napa? Oksigen. Oh. Ya. Iya. Ya. Men awake perkasa sehat, udarane iki enak di. Iya. Ora apa-apa oksigen. Dadi aku iki entuk duit tak tuwake oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning Bayu. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes kuwi mau suntik mau. Yo. Tekan ndi iki? Ya, tekan guyung. Datan kinggan sarambut lamun ado caketing ati. Jangan apa ndongakne mantene napa dereng, Pak De? Wis, Kula ae sing dereng. lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata De Koko. Kok Nata De Koko? Kok kaya panganan. Mbak Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kalian Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru nih? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta, Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Apa? Kowe ngandani apa? Ya ben sekolah sik. Maaf. Kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah kuwi isih sekolah isih SMA lho, mosok ya Aja terus SMA ra tau mlebu sisan. tuwek ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tangkingan. Yes. Iya to. Yen cedak. Iya. Ana wong tuwa kleru rat kandhani. Yen cedhak tansah mulat. Sida. Wis rasa diapik-apik elek bakale. Sida setu. Aja nesu. Aja nesu. Lah tak apik-apik ra itu. Ya apik. Apik. Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Yo, Mas Bayu dibudalke. Jare mau njaluk dilem apik. Yo kuwi mbudalke jenazah kuwi. Masa ta? Jenazah iki kok saya apa saya? Lah kudune iki saya kan bahasa Indonesia kan bagus. Ha, Lah mosok jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. bagus. Budalke ngono. Berarti nek wong mati iki jenenge wong apik. Iya, lho. Lah Lah. timbangane kok ora dibudalke dilatih kirek. Kok ngono kuwi. Iya. Indomie Lan mie goreng. mintuna. Indomie lan mintuna. Ayoni Mas barengan tepi wajib Sido aseba Wih, nanti anaknya kone lho. Anu, sukmane kae. Brian. Ayo. Weh, sampun. Oksigen entek kon. Ya, langgame, Nduk. Aku ben aku mbok siksa ora apa-apa. Waton si asih iki sing nyedhaki aku. Waduh, Dede. Ya. Ya Cahayu. Ya ampun to, Mas aku jongkrak-jongkrane lho, Mas. Oh, ngomong kok senengane ngono kuwi karo bocah kok mboyo sing alus. Sing halus apa piye? Nggih, oh. Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbek aku mepet-mepet Lho, kok bareng tunggoni sing ayu Eh. delan sampean kok lek nganti mbake iki gelem sampean mung digrogoti tok.
Sampeyan ki wis tuwa, kudune sampeyan ki sadar diri. Apa ya to? Iyalah. Lek nganti wong wedok sing luwih Enom, gelem karo sing tuwa. tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa gak? Buktikan. Iya. Iya. Aku kang sedya satuhu wit pit nganti saiki Salam hangat mring temanten anyar. Dua kali.
Alhamdulillah. Apa Mas? Dalange kena azabku. Ngapa ta? Ket mau ngerjani aku lambune mati ra kuwi. Enggak, itu tadi sedang perbaikan aja. Tadi itu saking kepanasan. Oh ya kan ya. Dimatiin sendiri. Dimandek-mandekke ya kan. Dimandek-mandekke. Iya, dimati-matikan sendiri. Wiwi belanono aku wi. Aku golek bola wiwi to. Wiwit kok wiwi. Wiwi kok. Iya. Alhamdulillah. Nduk Niken. Matur nuwun karo Mas Riki ya. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh. Ning saking kepengine ditunggoni Nduk Niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. Oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Niki wonten nawala sing tak tampi. Menika nyuwun Gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Katur dateng Mas Riki dan istri selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Riantur Ngawi. Nggih. Maka diaturke sik niki bawa dandang gula pepeling. Nduk Niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka Prihatiningsih. Maka ayo Mataram, maka. Terus. Ngetan paling ular noe Iki dong apa iki? Dong apa derene iki? ora apa-apa Mbak Eka. Dalam Byong. Ya iki jatahmu 50. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu Niken iki itu jatah ini 50 ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci kene bagian-bagian. Ya. Dita. Ayo kene. Oke. Mas Gareng. Apa? Ayo. Layangnya diwaca nih, Iki enek bagian. Tolong dijelaskan lagi. Ora apa sindenmu iki buta huruf to? Lah ngapa ta? Ora ngongkon sindenmu kekek duit tok. Ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe kok. Iya. Ya kan ya. Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De sama ora dicekeli duit dicekeli layang. Cekeli layang tak gadekke kok. Nah iki urupe iki. Walik kok golek urupe ya. Nah niki lho akibate wong pipis iki. Hubungane apa wong waca karo Lah sampe to ngempet. Ya. Oke. Apa kok oke? Jare kon maca. Wis tak waca ki lho. Dadi wacane game Unine ku apa ya? Unine. Tutuke apa ora? Ayo. Rasa. Nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Nggih. Katur dumateng Mas Riki dan istri selamat menempuh jalan baru. Hidup Hidup. baru. Lah kene kowe ya iso macanya. Wong kok ora kabeh ora nek sing bener to ucape. Ora bener maca tok ora entuk duit to. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa kuwi? Apa PMS. apa kuwi? Biasane wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Oh, aku lagi ya. Alah. PMS ki opo ora mesti. Metu kuping kaya. Saking Mas Rian Heeh. apa ki? Anggalih Nggih. Biro Wisata CV Riantur Ngawi. Siap, matur nuwun. Nggih. Wah. Wis tak waca ndi? Lah ya wis kok. Lah 50. Lah kok wis didum kabeh sah kok. Sudah rata kok. Wis didum rata kabeh kok. Sindennya itu loh Iki 4. apa wetone Bayu ya karo wedokan lomo iki. Karo aku blas. Aku terima Mas Riki. Terima Mas Riki ya terima kayak manut aku kayak. Oh iya toh. Ora bolongku toh. Ayo dibawani sik, monggo dibawani. Ayo bawane wiwit saka Mbak Eka Prihatiningsih. Nduk Eka, Dalam Byong. piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan iki lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo lho.
Oh gede aku kok. Kok iso Dhuwur gede? aku kok. Mang jelasne to biyo. Coba jejer. Kula kalih Niken jejer. Dhuwur aku kok. Iya. Wer, Seto Ken nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, aku iki kelas piro? TK aja. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis kates omongane. Kok bangetan lah yo mulane cerdas. kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken Coba Ken. jejer Ken. Lah dalah wis. Niken. Heeh, Kaya kok- arep nyuntekke mbae. Ya bener aja nih. Ki sesuk arep tak terke suntik. Ben sehat Pak De. Check up itu penting. Ora apa. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalange, gawe nesu sinjene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Wancine aku nyambut gawe suguhane metu. Sampeyan aja gelo. Apa? Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun Mas Riki. Nggih, matur Nah, nuwun. sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. Matur nuwun, matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Wah, wis. Kuwi turan. Karek di blender diombe. Larek. Kaya jus wae. Ana ta jus sop. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita. Yo. Yo. Sing didelok sing cewek sing ning isor terus iki ngopo to Mas Gareng iki? Hawitekno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diklentek. Ayo. Diklantheki gambar tempel. Wayahe Mbah Uti iki tarik benang ya, ditarik ngene, disetreples. Kae malah tak kawat kok. Kok sih to tarik benang kok disetrepler ayo disetreples. Nah ki ta ben kersane mboten kisu ta. Oh, tak laporke Mbah Fitri. Kok genep ping 5 kok lek anu udele malih ning kene. Ya, Dit. Sakek prawinasis ngeling nganak wong urip ning donya. Wah, jan. Dorok Gatot Kaca nonton wayang. Ndi Gatot Kaca? Kae mabur dhuwure. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok ya ampun nggih. Pacane kaya wong mancing lele ngono lho. Ayo, anu. Bebesan mong mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah, enake ora jamak. Mangkoke jan persis kaya klambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Ya iki mangan bakso kaya mangan kowe kuwi. Ayo, ganti Mbak Suci. Saat kelima waktu Pentole cuwilik cilik medhit era majan. Mangkoke cilik pisan. Pentole cilik-cilik pisan. Le, kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah. Bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. lah wiceno. Oke, oke. Sing ngekei anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Iki saestu ta, Mas? Asli aku ora ngapusi. Iki Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho, nek ora percaya estu. Kula. Heeh, Mas, ditunjukkan. Mas Rizky. Soalnya Pun lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh terserah, pokoknya manut, Mas Riki. Kula manut. niki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apik anak sing ngelem cetil ora sah tak kei. Ya ra. Heeh. Tak balik ke anakmu. Tak balik. Ngono to. Bapakmu api anaknya.
Gowone ya bapakmu apian. Ditampani. Endi? Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apa ini kok nyelekit dongane? Ayo. Ya. Mas Riki iki ngerti karo aku. Kok mulai kok kene ana dana kenakalan. Iya. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak Yuku. Ayo sik. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Gareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa saran penyamut? iki kanca-kanca ora sana bui Pak Gareng gen karaoke. Iya. Ayo. Iya ya. Kok le minjuk-minjuk kaya brutu. Pak De. Wes entuk 100.000 ping 10. Pak De, kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet. Ora kenek. Yo, tutuke Mas Gareng. Ayo. Aku. Bawane tutuke. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Manano bakso. Ayo. Widodo. Aja gelem ditinting wong. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kok nabok gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga keloloten. Lah jare mong kan mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Aja mam nek diganggu nek keselak. Doh, tintingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kang limang wektu. Lapi luwi. Oh, sing gedari pancen TLK. Apa? Telek. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Yo. Bales ke Pak De iki lho. Pak De Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Yo. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku cagak agama pakartikan ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya ngapa ta? Dene napase wis entek ra didegdeke. Kowe enak dok. Kene iki sing ngeden ora tekan kanjone. Yo buka celuk sik. Yo buka celuk sakone ken. Maka. Wis wajine tansah dilengke. Wis wajine padha didake. Aten wis mandang layahe sembayang. Lan tapi wajib gawe pangeran.
Wah, kur sedaya. Yo. Alhamdulillah, terima kasih matur nuwun. Ayo Eka, Suci, Mbak Dita Lenggasik. Nduk niken. Mas Riki diparingi lagon wewayangan. Oke. Ayo. Iki yen iki bocah iki all-round sing anyar ya, sing lawas ya mlaku. Apakah arti nama Niken? Ayo Mas Andreng, dijeki sik. Dan niki niatnya dari kecil kepingin jadi seniwati sing pinunjul. Terus Ken? Ken napa-napa mawon saged menika all round. Nggih, klasik ya iso. Sing modern ya oke. Terus Salindri. Saben dina isih tetep sinau nadyan saiki wis payu. Terus Lin? Lindungane sing digatekke ya lindungane Gusti sing murbeng dumadi. Terakhir Dri. Dri iki lho, Dri. Apa? Driat. Dri apa tebeke Jawa? Driyo. Driyo. Heeh. Driyo. Ya ati. Driyo atine apik. Nggih. Dadi iki yen apik kok aja mung apik wujud jaba saatine ya kudu apik becik. Nggih. Tak dongak-dongake atimu apik, Amin. ketemu rejeki ya. Ngono aja lali karo bae. Berarti kudu ndelok apa? Kudu golek jodoh sing jenenge rezeki. Aja rejeki iki beda. Rejeki ora maksudnya iki ketemu rejeki iki apa ki jenenge ya iso materi, ya iso pasangan. Nggih. Ning sing baku ketemu rejeki, sing baku kanggo sagamu urip nganti mati kuwi ngelmu. Amin. Ngono Piye ya. digatekke, Nduk, welinge bae. Tembungmu piye? Digatekke welinge bae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, iki kudu aku lho. Iki ketoke klop iki. Ayo. Seneng yen aku mati iki seneng. Ya ora to, Pakde. Terus sing yang selalu mensupportku, yang selalu membikin lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah dene yo ngerti. Ayo aja ninggal sik, Mas. Aja. Arep aku iki duwe kanca gareng akeh. Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original ngene. Nggih, heeh. Ayo, Saya masih- wewayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik, monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ya, ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Pak Kakung. Niki Ya. buka celuk. Nggih, heeh. Wewayangan kang raridu ilang saka ing batu endah pasrianmu sliramu jajan kong atiku
terima kasih matur nuwun nduk niki lereno sik lenggah. Nggih. Ora anu ge lenggah sik. Kono bali angkrem meneh. Ya men saking laris iki bangsa nggon tenggorokan iki aja dipeksa. Oh, iso rusak pita suaranya. Nggih, mongko toko ora enek sing dodol. Wah, balik kene ya suwe. Niki nyuwun sambel kemangi. Oke. Kalian katresnan sejati. Yulimbo sampun supe mirsani Yulimbo kalih nduk niken tanggal 1 November wonten Keras Wetan. Oke. Menika Bu Carik. Oh, siap, Bu. Kuwi aku mbok jarak kuwi. Aku mbok jarak. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Pokoke wayangan ra nganggo aku daderes Bu Carik. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Mboten ampun digugu omongan kula. Mboten wong Bu Carik niku piyai iki luwes, Mas. Nggih. Bu Carik niku piyai sing seneng gojek. Lah iya. Piyai niku. Bu Carik gampang kowe wae sing ora nawake. Ora nek kaya nggih sing tak tawake wis. Tak ning terminal kuwi. Mangsamu angkot kuwi. Yo, Mbak Ayu, ayo rene. Rene jedak Mas Gar yo, serampat. Monggo yo. Piye? Sindenmu iki telat ngombe obat. Mbak telat ngombe obat to? Iso polahe kaya ngono e, Mas. Ora usah kaget, kabeh ngono. Nek tak klumpuke sing ngono-ngono kuwi. Ya wis, aku maklum. Tak tekon. Sing waras-waras mboten betah ten Iya. Wayan iki kolektor barang antik. Iya. Kok sing buri-buri tak goleki sing pedhot-pedhot ku tak klumpuke. Dadi siji ya ta. Basa mantan adu jago tak iso demung ya ra. Yo, wong kabeh iki malah kowe pahalamu gedhe. Ngopeni wong. Iki jenengmu sapa, Nduk Sayu? Nami kula Wadi. Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusumane Tiasi Walakaji Kokok Beluk. Oh, pancen rada sentet. Ngapa ta? Wong jeneng kok nganggo kokok beluk. Lah kuwi jenenge ciri wanci lene gawa mati kuwi. Oh iya. Ora omahmu ngendi, Nduk? Kula asli saking Kota Madiun. Oh, iku cah Madiun. Cedhak to. Nggih, cerak. Kowe kok iso polahmu kaya ngene iki apa pancen darah seniman? Niku bapake dalang, ibuke penari. Bapake sapa? Mas Yogi Bagong niku dalang Madiun, ibuke penari, adine niku dalang cilik. Oh, alah ya wis lumrah yen ngene. Ngertos, jenengan ngertos. Heeh, lumrah yen polahmu kaya wong kurang saon. Kok kurang saon pripun to? Iya. Mula ayo iki ana sing ngersake sambel kemangi. Terus Mas Gareng jangan lupa ini acara didukung saking wedding organizer Yayan Pro Guyung. Oke. Niku melayani rias, hiburan, sound terop dan lain-lain. Amin. Ayo, engko sapa sing kagungan kersa gitu.
gelare kaya ngeten iki. Pokoknya- Iki dienggo orkes Melayu ya masuk, dienggo wayangan ya hebat. Masuk bos, jangan khawatir, semuanya akan dilayani. Buktinya malam hari ini. Lah apa buktine? Orang dinggon kali dadi panggung. Lah iya. Yo kira Kreatif nggih Pak. kreativitasnya Betul, pihak betul. IO. Nggih, moko dimanapun tempat pokoknya iso digawe senyaman mungkin. Nek wis karo napa niku wedding organisir Mas Yayan Pro guyung niki. Nggih. Ayo sambel kemangi diaturke. Monggo, ayo.
Nggih, terima kasih.